Desa Mandro. Dengan lambat laun mereka bisa berkomunikasi, beradaptasi, dan akhirnya bisa ngomong bahasa Madura. Mas, awake dhewe iki adoh wong kono lho Mas, Mojokerto iki. Saestu Mas, ini koncoku sing udah Mas Andre, wong Guwo iki. Saestu Mas. Seneng aku jangan happy, seneng royokan. Iya kok seneng oleh berkat. Tumpuk jejer nggon tombokan ya Mas yo iki mere yo yo iki mere kidul nyundang yati ati soku yo yo